Bros barange sing nukone lah ya aku to kuwi. Alah telek blenek tumbas ki ambak niki Pak Bu dalange ngapusi wedok antok seneng. Kabehmu tak koprok kowe ora. Lho ya tenan kok siti-siti medok siti sinden ayu lah. Betul, tak dukung. Tak To, ngono wineh Pak Bu pancen Pak dalange jan medok ayu. Labene. Kowe tak keprok ndasmu kowe ora ngono kowe. Ya ben. Enek Pak Kajimbing ngawisin ora ngono. sikil tengah. Ngono apa, Pak? Tuh. Lambene elek iki. Lambene elek. Bahaya. Kuwi ra nek kukune barang arep melu. Aturke salam hormat dhisik, salam sungkem Nduk Umi Birgita. Nggih. Marang panjenengane ingkang sampun purna anggenipun ngasta bupati wonten ing Kabupaten Madiun, Pak Kajimbing. Ayo, Umi dhisik. Yo. Nggih, wilujeng dalu Pak Kajimbing. Jenengan tesih kemutan kula mboten? Kula sing jenengan sawer 4 tahun yang lalu, Pak. Suwimen. Nggih. Nggih. Ngaturaken selamat purna tugas nggih, Pak. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu, panjang yuswa. Mugi-mugi nek mbok menawi jenengan nyalonke melih mengke saged dados melih nggih, Pak. Terus mungkin anggap wayang melih nggih, Pak. Amin. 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 Birgita piye kata-katane? Nggih, wilujeng dalu Pak Kajimbing. Anu Pak kula ajenge matur. Apa? Pak kula salah satu followers jenengan mungkin nyuwun fallback nggih, Pak. Waduh. Kewanen aku. Urung-urung kewanen. wis follow back ora. Anu- Neng kene apa TikTok, IG apa? Instagram to, Tenan, Pak. toh? Nggih. Asmane apa jajal ning IG, Pak? Apa Kajimbing? itu apa ya, Pak? Soalnya kan banyak toh, Pak, follow, tapi Ah. saya sudah mengikuti. Sinten nggih, Pak? Pak Ahmad Dawami. Ahmad Dawami aku ki anu, Pak. Nek nama aslinya agak lupa, tapi kan nama apa itu yang tenar kan itu toh, Pak. Heeh. Pak Kajimbing Pak ya toh. Kajimbing. Mbingi saka tembung blimbing. Blimbingi lingire limo. Ya, limo tegese panjenengane tidak pernah meninggalkan Pancasila dan juga rukun Islam. Lah kowe lingire limo. Kowe sok niteni apa ora lek blimbingi lingire enek limo? Mboten nih, Pak. Titenono Kula, aku sama- saurunge mangan blimbing, mesti tak soloki sik pira ya lingire. Ya tadi Limo apa ora? soloki. Kula ada pantun, Pak, untuk Pak Kajimbing. Pripun? Masak kambing dicampur pete. Pak Cakep. Kajimbing nyuwun sawerane. Bocah iki langsungan Lah biasane ngoten apa Kajimbing nek wis sinden ngadeg gadah Pancasila mesti amplop sak yuta ngoten, Pak. kowe ngono kuwi padha karo miskinke dalange. Ya pancen dalane miskin kok. Lah, kowe ora ngono lho. Tegese pamane nyuwun ya nyuwun ning ora carane ngono kuwi. Alah Pak jenengan lho Pak wayangan saben wengi tapi lho Pak bisik lho Pak asene mati Pak, tulung benakno. Kapan olehmu tirakat lek ora ngono kuwi? Oh, ngono kuwi. Pak, kula niku Pak, leres niki Pak. Kula niku sampinge Mas Imam niku lho, Mas Imam ote-ote Pak. Beyoh Pak, rambute Pak. Lah wis sing salah lah Imam lho. Ning selain itu ning Waranggono aku lah nggatekke. Oh, gelungane digarap, seragame digarap, jarike ya dikompakne. Kaya Alah ngono. ngapusi Pak Dingklek ku ki lho Pak nganti suwek kabeh ya ora ditukokne dalange lho dalange jan tanggapan sak menwingi cetil ya Ram. Ya toh? Ya wis sesuk lek prei khusus awakmu tak tukone dingklek ya. Iya. Sing dhuwur 2 meter ngono ya. Ojo to Pak. Dadi kita menonjol Ojo dhewe. Pak, ngono. tumbas tinggal tang ngene Mas Dar niki lho. Lho iya to Mas tak payuk niki Mas. Bros barange sing nukone lah ya aku to kuwi. Alah telek blenek tumbas ki ambak niki Pak Bu dalange ngapusi wedok antok seneng. Kabehmu tak koprok kowe ora. Lho ya tenan kok siti-siti medok siti sinden ayu lah. Betul, tak dukung. Tak Lah ya to? Kowe tak omongi. Bros ndi to bros iki? Niki. Kowe pengen tak tukone sing anyar. Heeh, Pak, pengen. Aja kuwatir. Engko lek sesuk ning Nganjuk. Iya. Bar kuwi rombeng ingkah lek ning Nganjuk ning arep ning Heeh. endi? Ning Dion to, anu Ngawi, Ngawi to. nggih. Bar kuwi tanggal 10 tak tukokne bros. Tenan ya Pak, Iya. 10 kan libur. Bros sing ngene nang kono to? Iya. Ha, engko 10 tak tukokne bros. Engko sing masangne aku dhewe ya. Alah to, ngono wineh Pak Bu pancen Pak dalange jan medok ayu. Labene. Kowe tak keprok ndasmu kowe ora ngono kuwi. Ya ben. Enek Pak Kajimbing ngawisin ora ngono kuwi. Ya Pak, ya ben jenengani ben ngerti lho Pak, aja kaya ngono ya to Pak Bu ya to. Mbuh. Ayo, ayo. Coba saiki dandang gula sik, ali-ali. Ayo coba kaya apa sing apik iki dikersake karo Pak Kajimbing lantaran Pak Agus iki. Ayo. Dandang gula, ayo. Ayo Om, awas Lorien. Nggih.
Hop, oper, Birgita. Nggih, Pak, pengumuman Pak Lurah. Kopine yoga-yoga telas, Pak. Kowe sing ngurusi dudu Pak Lurah ya, kowe Pak Lurah kon ngurusi wedang kopi barang lho ora. Lho lah aku ki anu lho, Pak. Menyejahterakan para yoga sambat ya tak omongke. Mergo yoga ki sing jelas pekewuh Pak karo sampean, nek aku ora duwe pekewuh karo sampean. Lambene ora. Ya niku engko mesti kanca-kanca laden wis siap. Nyiapke kopi nggih yoga-yoga. Lek aku wis laden-laden ngerti seneng aku kok. Apa senengane sampean? Susu ora. Ya ta, susu. Susu apa, Pak? 4 sehat 5 sempurna kuwi lho bergizi kuwi lho. Coba 4 sehat 5 sempurna ya apa coba? Nasi. Heeh. Lauk pauk, Iya. sayur mayur. Heeh. Terus buah-buahan. Heeh. 5 minum susu. Alah susu neh. Aku tau TK, celuk-celuk. Ngono Iya, ya, ditakoni aku ya jawab iki nyapo lho ngene ya. Ampun. Nganyelne Birgita padake aku cah paut gitu ya ora. Yo Ben. Ayo. Ayo. Nembang ora? Nembang. Mosok arep nyopet kowe ora. Ayo. Tansah Terus Bir. yen dadi lara gelo sedih rinten dalu. Oh, oper Umi Hafifah. Ketoken kewala nganti anti besok apa bakal bali. Terakhir cah loro sing kompak sing apik. Ayo. Yen bali bejo Pak Lurah dredeg. Kowe iki iso Pak Lurah kok getak ilah dalah-dalah karo piye? Iki diajeni wong sak kelumutan kok. Ayo Pak, tabuhi Pak, saya Pak Lurah Pak. Pak, kluntok. Pak Lurah, monggo Pak Lurah. Tuk tuk. Pripun? Leres pancen kudu ngoten niku. Kan sutradarane pemimpine wayang niku dalang. Aja lemang langsung teng sinden. Niku kleru. Mergo sinden lek ngerti saweran, raine malah kaya kotak amal dek niku. Matur nuwun nggih ini saking Pak Kacimbing nggih. Oh nggih matur nuwun sanget nggih. Pak sindene dereng lho Pak. Nggih mawon. dremis. Ampun nggugu gurem ceceger nggih Pak nggih ngoten niku nggih. Niku mangke urusane kalih kula nggih. Matur nuwun nggih Pak nggih. Niki Pak Kajimbing to. Lan jenengan pundi? Oh iya bar wayangan nggih. Padha dalange ya. Tambah kathah. Nggih, kathah nggih kula dum. Napa? Lan jenengan dalang mriki napa pripun? Kula tak jagongan karo Pak Bing. Ora gelem ngalih ro sinden Pak Lurah bahaya ya ora. Pak, delok Pak, kuwi tulisane Pak, tak wacane Pak tulisane. Ora dibuka sih lho, ora. Delok ki saksine kowe ya. Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra Kajimbing. Ya. Saweran untuk sinden 1 juta. Pak Ya. Dalang enggak lho. Nggih sinden ki Pak. Sing endi tulisane? Endi? Nggih. Oh sing iki to.
kleru macamu sing walike iki lho. Oh, enak to, Pak? Nggih, saking Pak Ahmad Dawami Ragil Saputra. Menika khusus panjenengan Pak Dalang sinden-sinden mboten sah kemawon nggih. Lho iki lho. Ngapusi, Pak, kuwi ning isore iki lho enek. Endi neh? Iki lho aja bingung. Pak Dalang nek njaluk saweran sesuk setruk lho. Iki lho. Iki enek tulisane. Mung cekak tulisane iki. Sindene kocluk. Tak dom aja kuwatir aku karo kowe. Ngene lho, penake ngene. Iki lak usum bola to saiki. Iki tak tukokne TV sing gowedhi ya to. Dikek ning omahku ku ndelok bareng-bareng ya to. Ora, Pak. Kuwi urunan dingge tuku bis Madangkara, ngono lho. Ya kurang ngawut ae ora. Lambene Birgita tekan ndi ora. Lek wis aja ora trimo numpak bis besok bareng aku ae. Ya. Bukesi ben ning bis ya. Ya. Aja Pak, mesakan bukesi sumuken kok. Be. Iki kok bojoku saya bengi kok saya nakal ya. Lah sindenmu didikamu piye iso wani karo dalange lho. Biyen nyatak kongkon dek ya. Ben biraku pegel karo bapakmu. Gara-gara nang Ponorogo wingi lho, kapokno. Sing dibahas meneh. Nyuwun sewu Pak Jimbing. Loh, Pak wingi Jimbing teng Ponorogo nyuwun sewu bojo kula niku bintang tamune Silpi Kumalasari. Bagusi lek ndalang sewengi. Lah bar kae ya bar ning Ponorogo aku di WA karo Pak Embing. Heeh, piye? Pak Dalang lanjutkan. Piye iki Pak Kajimbing iki? Wah, Guyon-guyon Bu ora nggih. Ngaten iki bute lak menghibur para warga masyarakat wonten ing Klumutan. Yen terhibur penggali lak piyayi Klumutan dadi seneng atine, otomatis Padang kang dadi pamikire, sesuk dan seterusnya nyambut gawe saya sregep, yen nyambut gawe sregep, otomatis penghasilane piyayi Klumutan melimpah ruah kebak barokah. Ngono lho. Tak dum mripatmu aja mlerok ae. iya Pak. Ayo lek ono dhisik Ndang, ayo. Kok aku tuh Pak Yumi sik to Ya Pak? ora Lah, kowe kok- sik. Sote. Leh, Lho sing njaluk saweran iki awakmu kudu awakmu sik. aku Ya wis dinekno aku sing nyanyi to. Hah? Endi aku sing nyanyi to? Kowe njaluk iki? Iya. Tenan? Iya. Wani tenan? Iya. Ora ditabuhi kanca-kanca lho. Lho, lah aku iki dihitung karo kanca-kanca kok. Hah? Dalange ora. Ditabuhi kanca-kanca. Mm-mm. Penitine piye? Golek nganti gamelane dikukuti piye? Ayo. Oh iya Pak. Oh. Tak wae wis 10.000. Nah, kuwi jan mindring kok pancen iki. Ayo nembang sik hadiahe keri ora. Ayo. Ngagem ali-aliku pamriye aja lali manangaku nadyan kula mboten melu besuke elinga marang labetku Umi? Kaya Umi lho bocah tenang ngono kuwi. Sabar, nrimo, ikhlas. Ya, Percaya karo pandum rezekine Gusti Allah diterima. nggih. Ora lambene sinden bebret ae tekan pintu. Ya ben Yo Om. sawerane Pak. Hus, meneng. Kowe ngisi-ngisini. Aja omong ya iki jeneng. Nang winong, engko dumen karo sinden-sindennya. Lah, Lambene ndak nah. Aku iki njak winong Loh, ora ngomong aku kan perwakilan sinden. Ora iso saiki bendarane winong nyenong. Loh, ora iso Pak, aku Pak. Kok iso awakmu? Loh kan aku biasa di pasar Bukesinya bir duwite titipno anu. Ora Mas iso Adi. kleru. Saiki sinden iki ya 6 ya, kabeh wis bagi tugas. Sing nembang klasik Bukesi, engko sing ngalang-alang alus si apa Umi. Umi. Lah sing ngurusi dhuwit saweran ki si Winong, lah awakmu lek bisa mogok kowe sing nyurung. Sia-sia len. Wis borong iki. Wes. Nang Winong iki ya. Iki mesti tak kei sing ayu dhewe kok ora. Ya. Liyane elek ra apa-apa Ayo terus Ya, ora apa-apa. Ayo Umi. Lamun embane selaka emane namun tansah kagajuwa niki hambane kencana
rampung ali-ali mangke mangdangdutke podang kuning. Menika pamundhut saking ibunipun Pak Lurah Agus. Wah iya karo nglangi karo ngombe. Piye nek isine, Pak? Piye nek isine? Ya kuwi urus aku nyapa. Yo, saya nyanyi sindene kok dalangi terus. Enek isine apa? Ya iso sawerane. Tak buka ya. Iya, Pak. Rek, Astagfirullah, Bu, sawerane dereng. lampine, Pak. Lampine tekan ndi. Ayo, dintekake sik. Pilihanku mripat biru mamriye prestisia ingkang warni yen takon isi hatiku Angkat. Terima kasih. Ya. Angger kok tulung agung menti cantik-cantik lho. Ha iya wis tenan. Sinten to Pak senjeran maksud niku? Lho, aku ngomong to, Bu Kesi ayu ora? Nggih. Lho, tulung agung. Nggih. Mbak Penny ayu ora? Nggih. Tulung agung. Sampeyan ayu ora? Ayu, tulung agung. Sinten melih? Sinten melih? Dan lain sebagainya. Ada kowe. Mboten lho Pak, jenengan iki kok wantun ngelem-ngelem sinden lintune Bu Kesi napa mboten wedi? Lah kok wedi apa dek iki memedi? Mboten lah kan biasanya jenengan didendeni tak keprok parut lho, ngoten. Apa ndak wedi jenengan? Ya dikeprok parut, ngeprok parut ora bakal kelakon. Wong ning omah yo renek apa-apa dhek ra tau masak ya. Ora duwe parut, arep ngeprok parut tuku sik dhek dadan. Ngono aja kuwatir, ning tenan kok nong. Bareng sampeyan iki saya gedhe banyak pengalaman. Bergaul kemana saja akhirnya sampean ngerti karo perkembangan apa kuwi jenenge jaman akhirnya ya bisa ngrumat awak ngamut karo apa kuwi busanamu piye carane apik piye yen alisan sing becik kudu piye ngono kuwi le pupuran kudu piye le gambar wujute kuwi apa kuwi lipstik nggen bibirmu kuwi kudu piye nah awakmu lak luar biasa mbiyen melu aku pertama walah nglombrot mboten ya Pak lewemu mangan ae bar saiki wah saya cantik. Sakniki cantik, Pak. Cantik tenan sampean, elok. Kok jenengan wantun? Wani ngopo? Ngomong kula cantik lha Bu Kesi teng mriki lho.
Lah ngopo? Aku iki witing klopo sak lugune lek sinden ayu ya tak omongne ayu. Yen nganti ayu tak omongke elek, tegese kuwi goroh karo batinku. Bukes iki senengane yen aku jujur apa anane, ngono kuwi. Ngoten. Niki lagi viral lho, Pak. Apa? Wonten napa? Film Ipar Adalah Maut. Apa Nah, kuwi? Ipar Adalah Maut. Terus maksudnya apa? Ampun ngantos ponakan adalah maut. Ngoten dados sing Kowe ponakane Bukesi? ponakane jenengan to nggih? Heeh. Nah niku ampun ngantos Lho, ponakan adalah maut. Lek sampean ya, lek neng panggung tak arani pancen ponakan. Nggih. Lek bar kok panggung ora mung ponakan. Lah napa? Penaan weh. Sik, Nduk. Tegese penak suaramu lho, nglipur warga Sik, masyarakat Nduk. kelumutan ngono Entar lho. ngorongane kan kowe iki jarak perkara kok, Nong. Ampun, Bu, ampun. Bapakmu Bu. jadi jarak. Lah pripun? Jarak wis ditenani awakmu. Oh. Weh, bahaya bocah iki. Lho ngene lho Bu Kesi. Iki lak ponakan. Tur iki kan ya paguyuban melu ning keluarga Madangkara. Ben kerasan winonge ben ora mbalik-mbalikne tak jawab. Carane ya dibikin nyaman. Caranya supaya nyaman harus dilem, diakrapi, dicedhaki. Tur ya ki bocah iki berpotensi suarane apik, bocah ayu, aku seneng ngono lho. Dadi seneng karo suarane ngono kuwi. Kuwi lek jenenge mbok jaraki to. Aku kira ndek bola lho, Nduk. Bapakmu jaraki winong mbok kowe mbelani ibumu. Tenang. Lho, nyapa iki? Nyuwun sewu Pak Cahyo Kuntadi. Oh. Nyuwun sewu Bapak. Nyuwun sewu panjenengan niku ket ndek winginane kalih Mbak Elisa nggodani Mbak Elisa. Dek wingi ten Ponorogo nggodani Mbak Silvi. Sakniki nggodani Winong. Terus karepe jenengan pripun? Niki ibu kula, Pak. Niki ibu kula. Ayo, Dok, jelani, Dok. Panjenengan niku dosen lho, Pak. Panjenengan niku panutan, panjenengan niku napa nggih? Nggih, panutan lah, panutan mahasiswani panjenengan. Calone niku calon kula nggih muridipun jenengan lho. Malah pamer kowe. Asli ngeten. Nanti kan jenengan panutan, Pak. Ampun ngoten niku, Pak. Ampun nggodani ning kene nggodani enek sinden ayu terus nggodani iki. Anu iki nggodani iki ngoten ampun ngoten niku, Pak. Jenengan niku ngandani kula, "Nduk kowe aja nakal. Nduk kowe aja sok kaya ngono." Lah jenengan ngoten niku berarti ra sumbut no. Saiki jujur ya. Pripun? Kowe aku nggodha Elisa kok ora seneng, Mbak Silvi ra seneng, Winong ra seneng. Aja-aja kowe sing pengen tak godha, ayo. Hah? Jujur ngono kowe. Mboten, Pak, mboten ngoten. Hah? Lah kula niki putrane jenengan lho, pernae. Iya, bener. Pernae. Ah. Pernae kula putrane jenengan. Heeh. Kula mboten purun, Pak, jan godho-godho ngoten niku. Oh iya. Cukup yoga-yoga. Sing Ngene lho. godho kula. Sampeyan kudu ngerti. Pripun? Pancen aku dosen. Nggih. Ning nuwun sewu. Sing jenenge dosen iki sikil lak loro. Nggih. Gitu. Sikil kiwa karo tengen. Tengen iki tak nggih ning kampus, nggih mulang karo mahasiswa. Nggih. Sing kiwa iki tak nggih nyukupi kebutuhane keluarga. Nggih. Lek aku ndalang kaya ning kampus ngono kae, surup doto pitonan nggih ngono terus ora enek wong nanggap. Mula sikil kiwaku tak jokke pamrih men apa ditresnani karo warga masyarakat. Carane ya ngono kuwi, ya njarake Winong, njarake sinden ayu. Pamrih apa men masyarakat terhibur ngono kuwi. Lah nek sikil tengah ngono apa, Pak? Tuh. Ki lambene elek iki. Bahaya. Lambene Iki lho elek. bahaya. Kuwi ra nek kukune barang arep melu. Bahaya. Intine pun cekap, Pak. Pun cekap. Nek mesti cukup ibu mawon. Ampun nggodani sinten-sinten melih nggih. Ampun ngantos Ora entuk. kedadean ngoten lho, Pak. Iya, insyaallah aku ora arep nggodha wong wedok utawa sinden sapa wae. Ya, anggere ora kilaf lho ya. Tuh, kok mboten kilaf? Lho wong ora mesti imane saiki sosok Oh, kuat, nggih, sesuk nggih. ora kuat, sesuk salat, sok mben ra salat. Kan biasa. Kita Nggih. saiki kaji, sesuk korupsi. Iso ngono. Mula aku ora wani janji. Yen saiki aku janji ora arepe njaraki sapa-sapa. Ya ta? Wes, kek nembang. Ayo. Wes tak tereng karo sinden bengi. Nduk, tak omongi bapakmu kalah di jero iki mang. Kalah dek ya. Makasih ya, Om Sing ya. jero sapa? Aku karo Umi no. Heeh, mesti aku kalah ketek wong loro suarane kaya wong papat kok iki ora. Ayo, Cahayu, Winong Nawangse, coba kaya apa. Nggih. Engko bacotno dadi ati arep kok bawane apa bapak nderek. Ngono ya, Cahayu. Apa ya? Wis monggo bebas. Piyai kene iki apa-apa kersa kok piyai budaya, luwes longgar. Ayo ngono kuwi.
Anu nggih, Pak. Apa? Rinoso. Rinoso. Mangko rinoso. Pelok 6. Nggih. Oh, ya wis. Oh, pelok bareng. Oh nggih nggih. Rinoso ora apa-apa, engko diganti. Wong iki dudu pamundhut kok. Mboten. Kula kesupen nek ternyata pelok bareng. Heeh. Anu Asmarandono mawon nek ngoten. Oh iya, ketoke ayu, Mbak ya dangling ngono bocah iki. Ayo. Ngapunten, Pak. Lah iya. Ya, Asmarandono. Nggih. Oke, siap. Ya, Winong Nawangse. Gandeng sing mirsani kulon ki akeh sampean madhep ngulon mlaku alon-alon ngulon. Blek, engko ngetan. Terusane yo ngulon kono. Kak. Ngapunten nggih, Pak. Lah iki kita atine bocah iki pikirane ora nang kene bocah iki. Mboten, Pak. Kok kaya ngene larane to niku cakepane. Nah, soalnya kula nggih lagi nandang loro niku mau lho, Pak. Iya, mau tak tambani nong, tak tambani. Ora angger sinden lho nang disuting karo bapake kae delon. Wow. HP-ne lho kaya ngono kuwi. Ha iya. Ha iya. Engko lek sare ora nyawang gambar musik ora iso sare lho Pak kuwi. Nyuwun sewu Pak Dlang. Dalem. Kula nggumun priyayi kelumutan niku nggih. Bae wong tuwek-tuwek ya ora ndek isin ya. Lek ero sinden ayu. Kuwi katresnan ngono kuwi. Tresna karo budaya nganti kaya ngono kuwi. Ternyata ora enom ora tuwek ya. Wong tuwek ero sinden ayu bae ya melongo ya. Gak apa-apa Pak, terus gak masalah. Kula mau guyon. Ah iya. Iki Pak iki ajamu live TikTok lho kuwi rumah samu ayo. Ha iya. Nano. Luput pisan kena pisan. Pengen nyawang sinden mboten bapak-bapak sing ngetan mriki? Pengen madhep rene karo mlaku. Ayo. Kudu diratani nong, ayo. Yen gampang luweh gampang. Nah, iki bapak-bapak sing sepuh-sepuh setan iki nyawang sampean iki ya. Wah, cara krupuk kaya kemremesmen to ya, ya ngono wae ya. Ya, saiki madhep rono. Leres, Pak? Nah, iya, kula ngerti ati jenengan. Ayo. Yen angel langkung
bawane iki mau jenenge apa, Nong? Asmarandana. Asmarandana. Asmara ki tegese katresnan, dana ki weweh. Di tengah-tengah kesibukan beliau namun tetap tresna karo piyayi ing klumutan mriki. Beliau adalah mantan Bupati Madiun Bapak Kajimbing. Matur nuwun rawuhipun tepuk tangan untuk Pak Ahmad Dawami. Wah iya nggih, kelenggah nggih. Kangen aku suwi ra ketemu. Kangen-kangene karo Pak Kajimbing sing kelingan isih Garuda Pancasila bar kuwi mesti nyawer 1 juta. Ngarani ora nggih. Mboten Pak sugeng lenggah Pak Mbing, sehat selalu dan selalu barokah. Amin. Dadi ati coba kaya apa Cahyu Winong Nawangsih. Yo. Rong ramban ya, Mak. Engko sing kedua dijaipongke. Ya, mangga. Ya, Nang. Ya Mas Endi.
Anduk Winong Nawangsih. Ya,